pagi, sugeng enjang. Piye kuwi nek segel-gel? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah, wis nyampe Kendilan. Atine sowan nang ora iki? Ya seneng. Seneng di karo dijak liburan e? Ya seneng melo Mbak Indah ya seneng. Ning omah ya seneng. Liburane ya kala-kala le ta. Ya ora terus bendina ya ora. Langsung kumbahan sing dicandak wis kumbanem gawane rene ayo dah dipilihi sak bak-bake sisan. Sok neh, Bu. Iki sisan kok ndang mandi. Mandi sik ah. Sok neh dijak Mbak Indah gelem aku. Insyaallah Dok ya. Ya gelem nek gak gelem iki lho wong dijak. Ibu kan nunggune omah. Iya, aku tugasku nunggone omah ae Dok ya. Tak ning omah ae aku. Nunggone omah. Omahe tunggoni. Alon-alon Dok, cendelone kuwi kok kuat. Alon-alon Dok, ya Allah. Wes kok Coba alon-alon ngono lho, alon-alon. Nah, wis adus sik. Adus sik apa milih gombal sing ape dicuci? Maksudnya sing warna putih aja mbok cuwampur. Nek mbok cuwampur iki lak yo apa nek ngarani kelunturan le. ayo Kelunturan kancane. iki sandalku. Wis ndang jupuk le, tak pilihane. Sik. Adus sik. Gangko aku mak nyiapne dhisik. Oh, mbok siapno sik. Kumbanem gawane rene kabeh, bak-bake barang. Tak wis. Pirai le. Suwi aku gak dolanan aku gede. Suwi aku pirang tahun. Ndekne aku disilaki HP Revi yo. Lah, ya iki disileki Revi. Mm-mm. Mbak Revi. Heeh, sesuk aku tak nggo dhewe. Oleh ora Bu aku nggo dhewe. Ora usah. Nih, Ada HP nang barang apa lah karek. nggo dhewe. Jadi ya ora usah. Jenenge Mbak Indah kok nggowo sesuk kok. Mending apa? Heeh. Tapi cah-cahane iku ya tak gowo. Kudu ning kono entek piye ya jadi nyelak sapa. Iki nek sok kuwuk besi kok njukur ning kolam ikan kok piye lah. Kolam renang. Kalau sih ke nih klambi kaos ya kan, ada orang salin nganggo sing kaos, saya malah saya ingin buat jukur ya. Tak wale aneh. Wes sak wale. Iki putih coba. Cak. Gak boleh. Dek ini iki kena saus sih Bu, kok cuci Bu. Deknya aku mangan iwak kok. Ini saus. Nek kena saus, carane nek sak urunge dilebokno mesin ya. Kuwi dikeki sabun sik dipucek sik ning njaba lagi dilebokno. Lah betul rupane rontro kan. Klambi kaos putih rupane kok ngene ya. Wis kene-kene sik ya. Iki mamah muda. Tak aku Kok men mamah muda, klambi anak muda. anak muda. Dene duwe outer niku lho pemirsa, apa koyo kemeja. Kemeja dienggo ning njaba jerone kaos kuwi jenenge iki baju mamah muda. Anak muda, mamah muda ndak bajune ngono. Anak muda. Kok men mamah muda e. Lah kuwi rusuh Bu. Bola pol-polan lah rusoe. Wong Intan nek lungguh kudu lungguh. Iki Putih olah lungguh ning ngisor ya ning ngisor. Dek iki kena teh. Ngombe Yes. teh aku. Walah iki kudu dikom dhewe iki mbak iki. Wis entek Nek bak dhewe, kudu ning bak dhewe. Wis entek kuwi tak balekno ya tasem. Karek Sesuk tak nggone. ya, iki sing jeroan-jeroan iki. Ya, ya. Iki dikom dhewe sik, Dok. Aja-aja dicampurno iki. Wes bar buka goblok Intan. Wes adus kek. Intan ambil apa kuwi? Pondokku tak cipok. Wih, pondokku tak cukup. Aja mbok usel-usel ngono, Nduk. Sing
baru ditumbasno Mbak Indah tak ini tak ceklik guys. Es. Nah, Iki bondoku, sesuk tak silakne ya Bu ki ya. ya ora disilak kuwi pancen nggone Intan nek aku cah disilak dinggo ya dinggo. Oh, iki punya intene. Iya. Apa intene? Iya nek ape pergi-pergi langsung diwadahi nang kono. Terima kasih Mbak Lah, Indah. iki nanem tak Iki gawa Bu. lip balm kuwi nggonmu. Iki ditumbasno ini nduk apa jenenge celana. Ini dua toh. Kanggo metu-metu guys, gak kanggo ning apa? Bodo yo tak nggo di nek sesuk nek bodo. Lebaran. Iya. Dilipat sih. Terus ini apa ya? Dari lagi Mbak ya, Indah, Bu? Mas Dimas iya yang untuk iklannya Intan nggih pemirsa. Terus nanti bisa dikerjakno wongko. Nek wis nunggu Intan atine Bolong. atine bolong. Nek atine jek urung bolong, Nduk. Urung agek piados, ati kurung bolong ngono pemirsa. Emang agek nete anget, Bu. Iya, oke. Jadi ini yang mau diiklanke nggih pemirsa, ada seblak coet. Ki senengane Mbak Mita ya. Iya, Bu Yuni, Mas Dimas itu ada linknya, oh ada. Belinya di mana? Langsung tak dono. Terus iki senengane Intan iki sos coklat. Terus nek iki gak iklan iki. Sing iklan iki lho pemirsa. Loh Tan, nanti siap iklan ya. Rambutnya dikuncet biar gak teles. Iki yo gak iklan iki bukan iki. Sing ini lho pemirsa. Loh. Kacang polong goreng rasa original. Kacang goreng rasa telur. Nah, nanti diiklankan. Jerene Intan nunggu Intan nek atine wis seneng alias bolong. Oke. Lah tekan omah iki ndang langsung montore dilapi. Nganggo iki lho, Dak, Tan. Nganggo iki lho apa nek ngarani embere juga nganggo air. Iki tak embere tak subuh. Embere dienggo ngekom baju nemi, Nduk. Ember sing ning kene lho, Tan. Intan duwe Nur. Nur Hayati. Iya. Nur Cahaya Intan tak undang Nur malah bagus sih. Kuwi lho anake lek Saiin Nur kuwi lho. Maca Qur'ane heeh. Apik ngono. Lah aku juga Nur. Ora kuwi Nur, kuwi iki nggo sampah sene jero. Ngarepmu iku lho Nur. Nur. Iki toh. Nur Hayati ya, kuwi sing tak maksud. Juga banyune kene ya. Ora ning kono banyune luwih jos. Ora banter ya. Oh, wong wis tak dandani kok. Apa kuwi jenenge krane tak kuwi kok. Jes lho. Ibu. Ya udah pemirsa. Salah hai aku. Lagune mrek men resepsi ae. Iya. De pipis neng resepsimu. Iku ora tau tahapku semua aku pengen nyanyi kuwi ae. Sing nyanyi ki sapa leh Tan? Sing nyanyi tak dudono sik kok. Sing nyanyi wong iki yo, Bu. Iki yo, wong iki yo. Wong iki. Oh, Sapa? garah. Sing ngene. Garah. Tapi yo. Iya. Wes do rasa akeh-akeh, Nduk. Wes pateni. Sudah motor ora tiba. Iya. Wes sakmono ae. Terus diiku apa jenenge kanebone dilebokne. Oh, wis pekne rajin beneran. Kengko nek sido anu Nduk, mari apa ya? Menunggu salwa ganti ban. Ban diganti kabeh 4 diganti kabeh. Ning cepu. Ya lah nang ning dene gak Aku melok cepu. engko. Masa nggone mandus. Melok yo lah aku. Ya lah. Kok salen aja nggo klambi kuwi. Wayang Tapi ganti iki ban. kok kanggone lho, Bu. Wis karep ya. Wayang ganti ban. Iki lho Dik ganti ban, Dik. Ganti ban. Wayahe diganti nggo luar kota ben ning ati ora ndredeg. Wis tipis kok ketuku anyar cah.
Urung tahu diganti ya, wayahe ganti. Wes, Bu. Iya wes. Jadi salah guna. Jadi nek kok nunggu Repa, Dok. Nek Repa, oke Mbak, siap ready yo kene berangkat. Nek nganu apa jenenge isoku sesuk ya sesuk manut. Soalnya kan yo Ibu ra iso. Nek Bunda Dewi iso nyopir ngono. Walah ngajak Bunda Dewi ya. Bunda Dewi sing takjak, Dok, langsung. Ayo Bunda, nyuruh aku yo Dik. Mari saya gak apa-apa. Iya ya Dek ya, Dek kae Dek nome kae ya walah Bunda ya. Jos ya. Halo? Aja akeh-akeh. Ya ora pedes intene. Tan tadi malam Intan dapat hadiah dari Mak Besti. Betul. Terima kasih nggih Mak Dames, sehat selalu, lancar rezekine. Bu, Kita kene minta repot. ini. Iya sik tak ucekno sak nduk sabar. Wis Mam. Jantung hati. Apa kuwi lagu apa nek kuwi? Mbak. Jantung hatiku. Waduh. Sing nyanyi kuwi Mas sahabatku kok. Lah Intan nganggep sahabat, niku kono gak nganggep sahabat. Piye? Gak. Ya, sik ben adem sik. Terima kasih Mak Dames, Ya, sehat terima selalu. Terima kasih ya Madam Miss. Dari gak buka Dok. Ijek lim-liman. Sehat selalu Mak. Ya Allah. Banyak sekali lah Tan. Udah apa? Bilang apa sih? Terima kasih ya Mak. Ya Allah Mak. Sampai niki tak nggo umrah. Amin. Lah nek pengen umroh Intan kan harusnya sekarang pakai kerudung ta. Piye? Aku bulan 2 aja. Mas muga-muga Intan segera mendapatkan hati yang menerima gitu pemirsa alon-alon. Ya Allah matur suwun Mak Besti. Cukup Pak Obu. Oh gak Intan ya Allah wah piye leh Mak jenengan rek kuwatrah ngeten leh Mak ya Allah. Dikasih Iki sampe banyak tak nggo metu sekali neh karo sahabatku neh. karo Mas Wahyu. Ya Allah nyok simpen dhewe. Wis nang ndi Mam? Tak ucapno Maaf iki. sih Mas aku Mas Wahyu. Iya kok iso. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Wahyu sudah makan belum? Aku lagi makan ini, makan sama enduk, sama apa ya? Sama apa iki sambel? Sambal penyet. Ya kerupuk. Aku ki ndek bengi iki yo kudu guyu ngrasakno Intan. Napa? Sabun karek tipis. Pasta gigi ki tak gawani sing ya lumayan lah pemirsa. Wis karek sak iprit. Nek sikatan ki piye modelmu? Osok. Alah mbah. Mbah tan mbah Ibu Sarah. Duitku akeh nih Mas Wahyu. Lho iso wis yo gak usah ngono. Ditabung. Masa depan masih panjang ditabung. Itu buah naga. Itu sing ngekeki sapa jenenge lali aku, Mbak. Dari keluarga. Koncone Mak Damis. Iya, maksudnya keluarga. Barongan. Oke. Oh, baru. Mbak Puji nggih. Mbak Puji. Keluarga Mbak Puji, Gabus Pati. Iya, betul. Iya. Sama mamahnya Queen. Iya, mamahnya Queen. Dek ini tak ajak dolanan. Soalnya ibu ambil aku. Iya. Tak Dek ajak Queen. Iya. Tadi Intan diceluk Pak Lurah ya. Heeh. Gumun aku ngrasakno Intan iki. Apa apa neh. Lah wong Pepsodent digawakno ibu sakmono ya langsung Entah. bablas. Wes muga-muga paringi sehat terus ya, Duk. Ibu bisa ngancani Intan. Dongakno Bu, aku ben duwe bojo. Amin ngono lho. Lah nek ndonga ki ndak ya langsung aku kuar-kuar nyelek Oh. spek krem masjid ya ora leh. Ya nek pas ibu
curhat karo Allah pas bar salat ngono ku ya sedongane ibu ya terus leh tak aku nganggo woro-woro leh. Iya, ibu kan wis tuwek, gak duwe mau duwe bojone ya, Bu. Wes ora bismillah enggak, Dok. Wes Ben intene ae yo. iya. Wes nanti mam ora usah ngrembug sing aneh-aneh sik. Wes karek kumbane nang mbok Pepe oleh-olehmu. Oleh-oleh kumbahan juga ya pemirsa. Enak ki. Ibu wis mam. Aku gung pengen. Bu ngenakanku ku gawekno kecap yo, ngenakanku lara iki. Heeh. Sariawan kecap karo jeruk nipis. Iku jenenge grapuru. Apa? Grapu. Mah Apa? Grapu. garpu. Kok iki ndek bengi gak mbok lebok kulkas yo? Gak, iki sene jaba. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Bu, tak nggo maneng dinggo mangan luwur. Ndelok. Iki. Oh iya sariawan Mesa. Apa tuku adem sari nang Maksum bagi aku mah. Maksum duwe pura. Aduh rono. Hah? Mepe kumbahan sik apa golek adem sari sik? Adem sari sik sama Maksum. Ya wis. Kumbahane berarti engko sik. Ya wis. Alon-alon. Kok kene sik nduk duwike ora tak pek Ibu. Bu tanganmu tek abang kabeh piye? Lah kena buah naga yo. Lali kok gak nggawa tisu. Ora wis ngomong karo Intan karo Mbak Indah. Rezekine Intan yo wis dienggo masa depane Intan. Kat kae ngantek saiki gak wani utak-utik, Dok. Ya wis ben nggone Intan Intan itu kan tugasnya ngancani Intan, mendampingi Intan, nyambut gawe, nyotengno, nguploadno, wis kuwi. Iya toh, enak untuk gajian dari aplikasi biru kan wis punya Intan. Nek YouTube kuwi kan punya Ayi, mbah piye-piye tetep sampai sekarang pun Bayi tetep dapat rezeki ngono lho pemirsa dari YouTube ini. Kadang Bayi ngene. Aku rasa mbok kayak induk bayarane yo. Kok kena mbok nggo iki aku gak usah kei wong aku ora tau ngewangi. Aku yo ora tau mesti ora tau mbok soteng, ora tau ngewangi gak usah mbok kei. Bayi ngendikan ngoten nggih mboten ya Bayi wong niki awal mula kan riyen jenengan ditampilke YouTube Mbak Indah kan dulu punya jenengan. Terus karena jenengan pun menyerah, pasrah, jenengan kan nyekel kula kalih Intan. Ibaratnya apapun yang terjadi mbah entuk piro-piro tetep jenengan dapat. Aku yang ngono pemirsa. Ya sampai sekarang pemirsa dari diserah terimakan sama saya Mbak Intan sampai sekarang. Enak Ibu rasane, Bu. Nek dapat imbalan dari YouTube, nggih Mbah Yu tetep masih menerima. Alon-alon loh guys. Wis bar iki golek adem sari sik, baru terus langgek mepe kumban. Ya wis guys, nek ngono. Rasane luwur kabeh. Iya kok tak gawekno, sabar to guys. Wingung golek adem sari. Apa entuk ora kuwi mang? Tak tuku dhewe. Kuwi kok ditelu adung yo. Berapa jarene? Iki ya disusui mak malam. Masih susuk wangi. Wis gowo sik. Lha ibu go telo ya. Wis tak gawani Bu, walah mbok lebokno kene susuke. Carane he Taril. Banyu sik taruh ning gone gelas. Kuwi lagi mbok banyu biasa ya. Langsung kuwi lagi mbok tuangke. Engko iso mumbul mak tuwing. Ngono. Sitae kok bunyi yo, Bu.
Iya. Tidur. Iya, aku tak nunggoni bayi soalnya apa? Bunda Dewi mreksakno Kinara ning puskesmas. Sapa? Salwa. Mreksakno Salwa ning puskesmas. Iya, carane juga banyu putih ning gelas. Gawerene lho. Ora dituruti ki yo emosi pemirsa. Nek njaluk ya wis kudu adem sari yo adem sari. Oh, tok telo ki mang pemirsa. 1 kilo 4.000 rupiah saja. Telone manis ya pemirsa. Ki mang kok tuku loro kok ngan wis tak menggokno Mbak Nur. Mbak kok dikukus. Pidut seneng ah. Oh iki yo. Ya gelasnya gelas bening ya Toril. Bening pecah. Bening pecah, bening sing iso gelas bling lho, gelas bling. Gelas bling. Lah, nggih betul sekali ya. Kuwi jenenge gelas beling ngono kuwi, terus nganggo banyu adem. Banyu kuwi biasa, banyu biasa cara mono. Ndi nang makin sariku sik. Mbah lah pokoke ndelah to, eling-eling. Ngene lho, Dok, carane iki kan ngene sik lah ya, sik oh. Tak buka gunting. Wis sak cukupe hak mene wis. Terus digunting terus diombe ning kene rene. Ndi, Bu? Rene lho. Ning padangan. Iki Mas sing njupuk Mas Diko kok, Bu. Oh, Mas Diko sing ngambil. Wes dah. Engko tehku tak ombe ning kowe kok. Alah wis gak suda, wis ngombe iki teh ra usah. Ombe Ibu ayo. Iya wis tak ombe Ibu teh tawar kok. Terus Sik enteni. aja diombe sik iki. Sik. Tuk. Mak malam iki duwe apa-apa duwe. Iya. Ya engko usul Repa kon kulaan. Repa lengkapi adem sari ada. Terus tolak angin, tolak peluru. Sok ben aku yo pengen dodol iki. Tolak cinta. Dongakno yo pengen dodol iki aku. Iya, tolak penyakit. Iya, tak dongakno sing terbaik, Dok. Kanggo anak-anakku, doa terbaik juga untuk pemirsa semuanya. Seumpama nek salah kata, nyun maaf yang sebesar-besarnya nggih pemirsa. Demikian nggih cerita pagi ini, ongkar-ongkar oleh-oleh Intan. Oleh-oleh saka Mbak Indah karo oleh-oleh gombale Intan. Wes aku tak nunggoni Mbah Yusik sampai Mama Susi datang. Ya wes demikian nggih cerita hari ini. Iya, seumpama ada salah kata kok umbah-umbah kok ae karek mepe aku tak nunggoni Ayi. Aku tak nunggoni Ayi mbok pepe engko subuh ya ora apa-apa sak seterah aku tak ngani Mbah kami pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.